kuburan ning karaokean ning Semeru mangkupura tutu penggawean luwe becik pikir nom masa depanmu. Mas, kalem lek purele kaya Ellen ini sampean pilih masa depan apa pilih purele? piye lek purele kaya Ellen. Pilih mangku Ellen apa pilih masa depan? wani sumpah aku nek Nyapa Mas? wis ora peduli masa depan sebenarnya mangku Ellen iki mangku wis los aku tenanan iki lek kaya Ilpi lah mbok sesuk dipundhut lho pilih mangku Ilpi lah terus kaya sapa jeneng iki Reni lah tenanan tak relakne apa wae gen mangku kowe sing penting aja Mbak Yanti lho Mas lek mangku Maiyat enek sing duwe soalnya lek mangku Maiyat lah diantem kursi sebenarnya lek mangku Maiyat dosa gitu lek mangku Maiyat tak jamin balungku tugel-del kaya mangku kontainer sama lek mangku Mbak Yanti wani ora wani ayo kebuka semua padoni bose ra bayaran lho sini dulu apa lho anake Mbak Karno padane bapakane kaya ngono lho jos gila anakmu Mbak kaya ngene iki lho panggah oke aja kok syuting Mas Wanda Aduh Sonda nisik kae nyata ya toh nyata seja ayo toh asik pi senengane dolan ning karaoke ayo fanmu pi nyanyi penyanyi pacare Mbak Ilvin cekolane botol kaya wong tolol ayo toh lemes banget ojo terus ade ke susu oye urung cukup siji Masuk. asik jaja ari ayo teri sa ora bakal Caca. diseneni hey ora cukup siji esuk munggah kaji ayo nyoto karo awakmu aja terusan begitu oye Sopno temen karo awakmu siji loro oh ahoe nek karaokean nyekel popo kudu bayar 100.000 mangku elon kuwi penggawean luwe becik gagal no masa depanmu Sagita Chandra oke lemundase Armada Chandra Wong dase to ayo cici sekop ayo toh sekop
dalam hati. Ayo toh. Aku percaya karo Ayo toh. ojo terusan begitu. Mana-mana karo awakmu. Piro siji ayo buka mari kene sore koyo ho aho he pura ning karaoke Demok susuwe terus nandane Semeru. Mampu pura tutu Ayo toh. Ya luwe masa depanmu. sekali lagi Ayo Mas Kyoto yo. Pacare Ilpi. Bali yo dek omah, bojomu wis ngenteni. Ora apa-apa, ora bakal diseneni. Ayo Penting kowe jujur, janji rambaleni. Gendang mapan turu, sesuk-esuk senam pagi. Aku wis kandha karo awakmu. Aja terusan begitu. Sumpah karo janji manismu. Siji, loro, telu, sing kandha. Mangku murah ning karaoke. Sate Nyekel gulu langsung yang Semeru. Langku murah dudu penggawean. Luwe jece eling masa depanmu. Mangku murah ning karaokean. Nyekel gulu terus gandeng Semeru. Mangku murah dudu penggawean. Luwe becik eling masa depanmu. luwe becik Eling masa depanmu. Sesuk luar biasa mangku. ya masih cilik. Dalam. Mbak Elvi tuh ngefan banget loh sama Mas Nyoto gitu. Loh, saya itu. Pokoknya dia nyanyi kok ora dijogeti Mas Nyoto. Teko ngomah dadi Mas.